Mas ora kuat. HP ini Ket mau lho kok kono mau lho. Heh. Kita hapus kabeh. Aku harus lihat gambar ini kita hapus kabeh taruh di sini. Alah paling ya ora adoh wetenge paling ya kuwi-kuwi ae aku. Gitu Mas. Wis tau krungu. Zaman ngene almarhum mantan lurah terus ya.